Hosaibah ki oh sayangku. मिलेंगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार गे हमें मिलेंगे तुमसे तो बताएंगे कि कितना प्यार गे hame. Oh sayangku, sejak pertemuan pertama denganmu telah kukatakan betapa besar rasa cintaku padamu. Ngono. Mila dalu niki Karisma hadir bersama dengan New Karisma Musika. Pramila dalu niki monggo sesarengan miwiti ngajine Karisma sholawatan rumiyin mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala wau dening Ustaz MC sampun dipunaturaken panjenenganipun Bapak Ustaz Edi Smanto bahwasanya Kanjeng Nabi lan para malaikat kemawon mau sholawat kunjuk dhateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula jenengan sedaya niki umate Kanjeng Nabi ngakune wong kang iman tresno dhateng Kanjeng Nabi makane padha remena anggenipun mau sholawat uluk salam kanthi ras hormat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho Kanjeng Nabi rak sampun boten wonten lho Mbak, Kanjeng Nabi napa mireng dalam sebuah hadis hasan Kanjeng Nabi dawuh tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku. Jadi menawi umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kauluk salam Kanjeng Nabi mireng jawab sedaya salame umate. Alhamdulillah. Dan di samping pusaranya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu setiap hari berdiri satu malaikat. Malaikat niki tugasnya laporan datang Kanjeng Nabi. Lapor nopo? Laporan umatnya Kanjeng Nabi ingkang mau sholawat. Ternyata ingkang pikantuk barokah oleh maca sholawat niku mboten namung si fulan yang membaca sholawat, tapi termasuk tiang sepuhe sing maca sholawat niku nggih pikantuk barokah oleh putrane maca sholawat. Dados malaikat menika anggenipun laporan kados mekaten dhateng Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Nabi Muhammad menika wonten fulan bin fulan mau sholawat kunjuk dhateng panjenengan, kula dijamin kalian Gusti Allah mbales sholawat menika saben sak sholawat kanthi walesan 10 sholawat. Sedasa sholawat. Amin Allahumma. Hadis riwayat Bukhari. Dados contone kados ngaten. Duh Kanjeng Nabi niki contoh, iki contoh. Menika wonten fulan bin fulan. Jadi nek fulan bin fulan niku disebutne sing maca sholawat dan walinya. Contoh, menika wonten Karisma Yogi Noviana binti Haji Tusiran Abrori. Bapak kula semane disebut binti Tusiran Abrori. Loh, lah kok bapake tok, ibune kok mboten ketut? Niku mengki ra yo sing entuk barokah ra yo bapake tok, lah ibune ra disebut. Loh, kan niku pun sak paket Besti. Namanya anak niku ana rak krana wonten tiyang sepuhe. Kan ora mungkin bapak iso ngandhut. Ibune ra ana sponsore yo ora iso ngandhut. Jadi walaupun disebutkan salah satu tapi ini sudah mencakup keduanya, namung perwakilan tok. Jadi pun sakuwatir disebutkan salah satu tapi tiang sepuhe kekalih menika wis padha-padha entuk barokah le maca sholawat. Makanya aja males-males anggenipun mau sholawat. Ora ketang sedina sewengi ping sedasa. Lho, lah kok saithik men lho Mbak kok 10 tok. Penting niku ajek istiqomah. Sebab sing abot niku istiqomahe. 10 istiqomah ajek saumur urip diwaca apik. Tinimbangane leh maca sholawat ketoke ping 100.000 tapi pisan tok bar kuwi blas ra tau sholawatan. Lho, nggih mboten? Dadi ra perkara jumlahe sing penting ajeke. Mugi-mugi kanthi barokahipun sholawat dalu menika panjenenganipun Bapak Haji Imron saha Ibu tansah pinaringan kesehatan, pinaringan kesarasan, lumeberipun sedaya keluarga besar sehat muda grup, sehat jasmaniyah rohaniyah, dinebihaken saking balak musibah penyakit lan uga fitnah
mugi-mugi sehat, muda grup, semakin sukses, tambah jaya, tambah barokah, amin Allahumma. Lumeberipun kagem kula panjenengan sedaya para jamaah. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Nadane sak pinten biasane? Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqadda bihil hawaiju wa tunalu bihil ghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamahati wa nafasi wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum binasara. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqadda bihil hawaiju wa tunalu bihil ghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi wa nafasin bi'adadi kulli malubillah. Salatullah ala yasin. Allahumma sehat kabeh, amin. Mau dungane apik iki sing kompak jawab amin. Allahumma sehat kabeh, beras akeh, beras ki diamini dhisik, lagi duit mau beras diamini ro wis geger duit. Nek perkara duit cepet kok. Beras akeh, nah gitu maksudnya aku. Duit akeh, nah duit akeh kanggo sangu tindak haji lan ziarah mring Kanjeng Nabi. Muga Allah paring rezeki sing turah-turah lan hamberkahi. Allahumma amin. Yuk semangat selawatan. Salatullah salamullah ya Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, dalu menika kula panjenengan saya sesarengan kalian keluarga besar Bobo Haji Imron dalah sehat muda grup. Syukur datang nikmatipun Gusti Allah. Awet tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, nikmat Islam. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga kanthi barokah pengajian dalu menika pinaringan tambahing ihsan saking ngersanipun Gusti Allah, tambah kesayananipun. Amin Allahumma. Allahumma amin ya rabbal
ya Rabbal Alamin. Tujuane ngaji dalu menika nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah. Muga-muga kula panjenengan sedaya ngaji bengi niki kali Gusti Allah diparingi dados makhlukipun Gusti Allah digolongake wong kang bungah bahagia dunya ngantos benjang dumugining swarga. Amin Allahumma amin Allahumma. Menawi kula ningali cahyane ingkang rawuh kalenggan dalu menika niki insyaallah sing rawuh niki CPNS. Oke. Calon penghuni negeri surga. Amin Allahumma amin Allahumma. Nek CPNS niku kudune lumrahe bahagia. Bahagia niku tandane wonten sekawan. Ciri-cirinya orang bahagia di dunia itu cirinya ada 4. Napa cirine enten 4? Setunggal, tidak pernah melupakan kesalahan yang sudah dilakukan, mula berusaha terus untuk selalu memperbaiki diri. Ampre disawang apik kalih Gusti Allah. Sing kepindho cirine wong bahagia melupakan kebaikan yang sudah dilakukan, apalagi kepada sesama makhluk, kepada sesama manusia. Ben ati niki ikhlas, perbaiki supaya tidak terulang kesalahan yang sama. Pancene kula jenengan sedaya niki yang sama. Pancene kula jenengan sedaya niki ora wong apik sing sempurna niku mboten. Orang karuan mesti apik, tapi kita belajar untuk selalu berbuat baik. Ngakoni salah napa mulai kula jenengan sedaya sadar diri jenenge menungso, menus panggonane dosa. Al insanu makhluk khata' wa nisyan. Menungso niku panggonaning salah, luput lan lali. Sinten niki sing rawuh sing ra duweni salah? Apa meneh dosa? Sinten sing mboten kagungan? Ora enek. Kabeh duwe, termasuk sing nyekel mik barang. Itu dosane yo akeh, salahe yo pirang-pirang. Maka kalau kita orang bahagia, fokusnya kita mengingat salah sehingga memperbaiki diri. Nek salah dateng ngene menungso niku yo saling memaafkan. Nek duweni salah gelem njaluk ngapura, nek dijaluki ngapura aja atos atine gelem nyepura. Khudil afwa wa'mur bil 'urf wa'arid 'anil jahilin. Jadilah orang yang pemaaf, suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Sebabnya pangapunten, akeh yo ganjaran sing wis julumpukne. Ibadah sregep kaya apa, tapi kok atine atos. Ini punya potensi besar justru menggugurkan pahala. Ini bahaya. Ngapunten, rumangsa kaya sing paling dilarani sadonya, seakan-akan yang paling terhina dan tersakiti di dunia. Halo, sapa wong urip nang alam donya sing ora tau dilarani? Ngacung. Sapa yang nggak pernah tersakiti? Semuanya pernah tersakiti. Semuanya pernah terhina. Bahkan saat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih Gusti Allah, manusia sempurna, maksum, resik, boten gadah dosa, titele mawon mahfud, nggak mungkin berbuat dosa. Tapi ternyata napa sing gwethingi Kanjeng Nabi ya banyak, sing goleki salahe Kanjeng Nabi pirang. Bahkan yang memfitnah Kanjeng Nabi ngantos sak menika tasih wonten apa meneh awake dhewe. Hidup itu tidak luput dari kebencian orang lain. Kita itu hidup tidak bisa memaksa semua orang harus suka kepada kita, dan kita tidak bisa memaksa diri kita. Napa ngapunten, kita tidak bisa memaksa orang lain untuk tidak benci kepada kita. Ayane yang berusaha menjatuhkan mesti kathah. Laler di sekitar sehat muda grup mesti pirang-pirang. Tapi wong iri dengan kesuksesan orang lain ya kaya ngono kuwi. Tapi wong iri dengan kesuksesan orang lain itu adalah termasuk ciri-ciri orang yang tidak bahagia. Makanya model ngono wis ora perlu direken.
bokno kuping teng entokno kuping kesalahan kita sehingga kita harus mau untuk memperbaiki. Kita nggak bisa salahi dewe tapi fokus harus salahi wong liya. Tapi kalau orang bahagia fokus dengan kesalahan kita, jadi kita berusaha untuk selalu memperbaiki. Ngapunten jenenge wong urip niku karaktere dewe lain lubuk lain airnya, lain pula ikannya, lain orang lain kepala, lain pula hatinya. Wong niku karaktere dewe gak pengen dijiwet aja seneng jiwet, pengen dihargai belajar menghargai. Nek gelem guyub rukun ngoten masya maning ngundang gak gelem teko, bukane gak gelem mungkin ana alangan ki aja gampang suudon. Oh diundang ora gelem teko kita ora butuh tangga titenan besok mati ben budal dhewe lho aja kaya ngono. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Pancene urip itu godaane ujian nggih kados menggo bermasyarakat enak blas terasi ora enek sing enak, tapi nek dadi bumbu dimasak bareng dadi siji niku ya ndadosaken rasa masak sing enak sedep. Lombok kali uyah padha napa beda saling menghargai. Sing sugih seneng tetulung karo sing ora duwe, sing ora duwe dadi wong kang sabar wis ditulungi niku aja lali paringon gamelan karawitan niku lho niku rak beda-beda jenenge, beda-beda suarane nggak padha blas, tapi nek muni bareng nganggo irama dirungokne kuping niku nggih menak. Bonange disi odo-odo aja-aja ning nung lho kendange gelak ngabani ndang-ndang tung dandang glung kempule nusul deloni liya-liyane atiku semua mangambar ambar wara kuku sing dupaku melon karingi. Ngapa dikeploki oh sae Masya Allah. Kerukunan kebersamaan kados mekaten. Nek rukun ya pena. Maka memperbaiki kesalahan ki apa ora meneng kok disenggol. Sabar. Itfa billatihi ahsan, tolak kejahatan itu dengan kebaikan. Dirasani ki aja males ngrasani. Difitnah Allah alaihi wasallam itu juga pernah melakukan hal yang sama. Nalikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu sangat sakit pedih ketika mengingat terbunuhnya Sayyidina Hamzah nalikane wonten ing perang Uhud oleh Wahsy. Kanjeng Nabi niku ya kecewa banget kali Wahsy, pembunuhnya Sayyidina Hamzah, pamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jane Kanjeng Nabi ngono ya kecewa ya mangkel. Soalnya Wahsy oleh membunuh Sayyidina Hamzah niku kejinya luar biasa. Jojoh cabut berulang kali sampai dadanya ini terkoyak-koyak. Hatinya diambil secara paksa, diberikan kepada yang sudah membayar Wahsy nggih menika Hindun. Hati ini dimakan. Ya Allah, Kanjeng Nabi pedih ketika mengingat hal tersebut. Tapi nalikane Wahsy taubatan nas umpamane gelongan dan belajar tetap memaafkan, tapi kita menghindari boleh. Tapi nek ketemu jedhong ngono ya nek keterucur nek disalami kuwi aja terus melengos. Salami ketajuk salami ya diterima dengan baik sesama manusia. Siap podo-podo wong apa meneh podo-podo wong Islam minggu ya berukun sing apik. Insyaallah ndadosaken ati ayem tentrem, aja sampai atine awake dhewe atus rumangsa paling tersakiti. Orang yang menapa berbuat salah sudah meminta maaf dengan lapang dada, awake dhewe si atus ati enggak mau memaafkan, malah ndadekne dendam. Tik-tak nono gawa nganti temakane pati, takkan pernah ku maafkan kesalahanmu. Bahaya. Padahal sing lakoni salah wis berusaha njaluk ngapura niki nek atos ati
takutnya justru menggugurkan pahala yang sudah kita kumpulkan. Akhirnya padha kare dhewe niki kalah sebelum berperang. Naudzubillah. Niki sesama manusia. Napa malih kesalahan datang ngersanipun Gusti Allah. Pangapunten, zaman saniki kalau kita melihat di mana saja banyak terjadi gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, segara muban, lesus prahara gede, gunungnya meledos. Lah ben melek kok. Lah nek gunung meledos kan ngoten niku. Lah iya ben ra sida ngantuk. Mau jantung. Soalnya ngaji ngeten niki ngapunten, godane ngantuk itu beratnya luar biasa. Duh, mungkin apa mboten? Karena memang ngaji ngeten niki nak sae. Iblis niku mboten seneng kalih kesainan. Mane Kanjeng Nabi mengingatkan, demi Allah iblis tidak akan pernah berhenti menyesatkan manusia bahkan dalam keadaan ibadah sekalipun. Ngaji ngeten niki apik, tapi iblis niku ya ora mandeg oleh nggodha kula panjenengan sedaya ben males gak sida ngrungokno ngaji. Halo kowe lagi lungguh anteng ngoten niku wis pengen ngrungokne pengajian. Oh ngap-angop. Wis meripat ya angel melek. Melu ngaji yasinan tahlilan lagi buka ngono iki wis abot ra iso melek. Natos napa mboten? Memang ada iblis namanya wasnan niku nyebuli gelepung ning mripate wong lagi ngaji ngono. Makane niku sing ngap-angop niku jenengan lagi didep karo iblis pengumuman. Sebulan genti ya Allah, man salaka tariqan yatamisu fihi ilman zahalallahu lahu tariqan ila jannah. Sapa wonge gelem golek ilmu kesainan Allah bakal gampane dalan mlebu swarga. Amin Allahumma amin. Makane senadyan godane ngantuk lawan, ayo ngaji bareng nggih. Niki musibah bencana terjadi di mana-mana. Sebabnya napa? Menungso zaman saniki kata sing ra ngrumangsani salahe. Leres? Kemungkaran kemaksiatan semakin merajalela di mana-mana. Dosa ndak krasa, malah saiki mau nglakoni dosa dipamer-pamerno. Pamer iki gak ning ngone tangga tok. Sak donya karepe didudingi kabeh. Lah lewat media sosial niku. Wong zaman saniki pamer kemaksiatan niku malah lewat media sosial sing ndak roh akhire malah dadi roh. Padahal kita ini sudah diingatkan. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Al-A'raf 96. Walau ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas samaa'i wal ardh. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan ayat kami, sehingga kami siksa mereka disebabkan oleh perbuatan mereka itu. Lamun penduduk negeri ki gelem yakin iman lan manut takwa karo apa sing dadi perintahku, perintah Gusti Allah, mula bakal ingsun paring marang dheweke berkah saka langit lan bumi. Ning sanyata menungso padha cidra apa sing dadi perintahku, nerak napa sing dadi aturane perintahe Gusti Allah. Mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Ya Allah, agama iki seolah-olah zaman saiki mung dadi abang-abang lambe. Dak napa zaman saiki wong dijak apik niku lho angel ra karu-karuan. Jak ngaji ya rasa-rasen 2 jam 3 jam ngono wis wegah mangkat. Ayo budal ndelok pengajian, lek nyapo tiwas ngantuk ndelok YouTube padha ae. Tapi nek ndelok hiburan mbok sewengi utuh ya betah melek. Betul? Nek dielekno ayo tobat, wis tuwa. Lek maksiat dilereni, ngono genting ngelokno, cerewet kaya kiai ae. Dosa tak tanggung-tanggung dhewe kok kono sing juweh. Lho ora, aku ki ya mung elek.
wis tuwek leh mendem dilereni leh nganane dhuwit aja diteruske ngono malah genting ngelokno iki piye sing penting sing tau tangi rak dudu awakmu mendem lho aku ki malah nglakoni dawuh kiai jare wong urip nang donya ki mampir ngombe makane aku omben kok malah mbok larang lho piye sing cah nom-nome dilekne ya padha wae lanang wedok urung rabi senengane aja nang peteng-petengan setane pirang-pirang titenen lho ya engko nek meteng lho malah genti ngelono iki meteng ya ben malah nantang weteng-wetengku dhewe kok kono sing cerewet lho bener sing maksiat kono tapi leh maksiat ning bumine Gusti Allah le Allah murka nekakno musibah bencana sing dadi korban mboten namung sing ahli maksiat termasuk kabeh sing napa niku gelem ibadah barang ya keto dadi korbane leres. Contoh umpamane daerah pundi mriki Arjo Winangun wong sak Arjo Winangun numpak kapal nah teko tengah-tengah segara ana wong bodho siji mbolongi kapal kapal dibolong akhirnya banyu mlebu kapal akhirnya kapale kerem nek kapal kerem kira-kira sing kelelep wong sitok-tok sing bolongi kapal napa kabeh wong sing numpak kapal ra yo kabeh sing numpak kapal to. Ya Allah, inilah dunia. Coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa. Saya melihat tingkah kita gini kundewo kandani apik dijape angri ra karu-karuan. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubshiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Manusia yang mempunyai hati tapi tidak mengerti dengannya, mempunyai mata tapi tidak melihat dengannya, mempunyai telinga tapi tidak mendengar dengannya, mereka seperti binatang, malah mereka lebih sesat adalah mereka orang-orang yang lalai, seolah-olah urip nang alam donya niki selawase padahal no donya niki namung sedelo sawayah-wayah mati. Tapi ngapunten sing abot dudu matine, yang berat adalah pertanggungjawabannya. Makanya kita harus mengingat kesalahan yang sudah kita lakukan, berusaha memperbaiki. Sebab sapolah tingkai awake dhewe niku besok abot pertanggungjawabane dateng ngersanipun Gusti Allah. Pertanggungjawaban itu dimulai saka mlebu kubur. Kubur itu adalah awal kehidupan akhirat. Mlebu kubur niku ketoke mati asline urip. Pengumuman Assalamualaikum jenengan urip napa mati? Urip. Loh, makane mergani urip diuluki salam mergani urip makane iso jawab. Kula jenengan sedaya lewat kuburan disunahne uluk salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sapa sing diuluki salam? Ya ahli kubur to ya. Lah kok diului salam ki apa jawab lho Mbak? Jawab urip kok. Mbak Risma kok ngerti? Natos mriko dereng. Oh, tau rono apa pengen rambalik masane. Sing padha rono ya rambalik kabeh. Tapi dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak akan bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Berarti ini jero kubur ono pertanggungjawaban, ono interview pengumuman, ketemu malaikat mungkar nakir. Tapi nek wong kadung atos atine ngapunten dijak ngaji ngene iki malah genting ngelokno lho piye. Kaya tau mati ya. Kayak ruh akhirat itu ngono. Loh memang sekarang seolah-olah akhirat itu hanya dongeng sing nyotot donya, tapi besok nek wis mati mlebu kubur, dunia ini hanya kenangan. Kenyataan adalah alam kubur. Mlebu kubur ana interview ne donya sing jawab ilat ngapunten. Tapi nek interview ne alam kubur diinterview kali malaikat mungkar nakir sing jawab sinten? Kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah dipune mutaken ayat napa niku surat Yasin ayat 65. Bismillahirrahmanirrahim. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim
wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab senes ilat lambe dikunci rapet kali Gusti Allah. Sing jawab tangan, sing dadi saksi sikil. Bagaimana tangan ini menjawab, kaki ini menjadi saksi, gumantung pakulinane awake dhewe nalikane urip dhateng ngene ngalam donya. Makane dening Jeng Sunan Derajat kula panjenengan sedaya diemutaken ing salah setunggale pepali pitune, jroning suka kelawan suka kudu tetep eling lan padha eling dating Gusti Allah ning ngendi wae panggonane. Ittaqillaha haitsu makunta, wedi sira maring Allah ning ngendi wae sira panggonane. Api olone tumindak raketang setitik niku ana bijine dhateng ngersanipun Gusti Allah. Waspada karo sing jenenge apes lan pati. Mangkane urip aja sembrono. Kanjeng Nabi mengingatkan, cintailah apa saja yang engkau cintai, tapi ingat suatu saat kamu akan berpisah dengannya. Lakukan apa saja yang engkau sukai, tapi ingat segala sesuatu ada pertanggungjawabannya. Boleh saja, ayo nek nyung karisma musika, boleh saja karek ses yo mati ra gelem yo tetep. Faida jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang, waktune ora bisa maju, ora bisa mundur, mati yo tetep. Lah mati niku sawah ombo mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendrong, bojo ayu bojane sing nembu. Maka dikatakan orang cerdas itu bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih. Orang cerdas itu bukan orang yang bisa menciptakan drone, tapi dikatakan orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Kanggo gayo swargane Gusti Allah. Mumpung masih sehat, fastabiqul khairat, berlomba-lomba ing kesaenan. Kalau sampun dipun aturaken, bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal sira nglakoni amal kesaenan supaya entuk pangapurane Gusti Allah lan entuk swarga sing ombone kaya dene langit lan bumi. Geton niku manggone ra ning ngarep, geton niku manggon ana mburi. Apunten, ada sebuah kisah. Kanjeng Nabi menika punya sahabat namanya Sya'ban. Sya'ban niku ahli ibadah, jamaah sregep. Sya'ban niku napa malih nalikane salat subuh enggak pernah ketinggalan jamaah. Saderenge salat subuh itu Sya'ban sudah datang iktikaf, diwiwiti tahajud rumiyin niku Sya'ban. Tapi salah sawijining dinten Sya'ban niku mboten dugi salat jamaah. Kanjeng Nabi heran, iki panggonane Sya'ban kok kosong, Sya'ban kok belum datang. Padahal biasanya Sya'ban ki ndisiki. Sya'ban neng di ini belum nek nguri. Sya'ban ini belum datang apa pancen gak teko. Istinteni sedelong kas apa ngerti sik neng perjalanan, mungkin ketika di jalanan ada halangan. Tapi dinteni ra didangu mboten dugi-dugi. Akhirnya sholat jamaah, sholat subuh dilakukan wedine soale selak entek wektune. Mantun sholat subuh jamaah niki Kanjeng Nabi nyuwun kepada salah satu sahabat ingkang pirsa griyane Sya'ban disuruh untuk mengantarkan. Berangkat Kanjeng Nabi kali beberapa sahabat ke rumahnya Sya'ban. Ternyata griyane Sya'ban
saka masjid teng griyane Sa'ban itu jalan kaki butuh waktu lebih 2 jam. Sa'ban iki bendino nglakon dugi griyane Sa'ban, rumahnya diketuk kali Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Oh niki Bu Sa'ban sedaya to kok. Lah kene dodok-dodok langsung assalamualaikum jawab waalaikumsalam kabeh waalaikumsalam kabeh ya Bu Sa'ban. Assalamualaikum dibuka lawange. Sing buka garwane Pak Sa'ban. Duh, Waalaikumsalam. Kanjeng Nabi panjenengan kok dugi mriki? Wonten apa ya Rasulullah? Kula mriki pengen kepanggih kalian Sa'ban. Niki ndewau kok Sa'ban mboten dugi salat subuh. Enten napa? Napa sakit napa wonten kepentingan lintunipun? Dijawab kali garwane, ya Allah Kanjeng Nabi, bojo kula kala wau dalu sampun sedo kapundhut dening Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi Kanjeng Nabi kula menika kok penasaran. Loh, penasaran napa Bu Sa'ban? Sebab bojo kula niku nalikane sakaratul maut niku bengok 3 perkawis Kanjeng Nabi. Bengok napa? Bengokipun kados mekaten setunggal Mas Sa'ban bengok, ya Allah kenapa tidak lebih jauh? Sing kepindho Mas Sa'ban niku bengok, ya Allah kenapa tidak lebih baik? Sing nomor 3 nih Mas Sa'ban bengok, ya Allah kenapa tidak lebih banyak? Sing niku akhirnya dijawab kali Kanjeng Nabi, sebabipun Sa'ban menika nalikane sakaratul maut kali Gusti Allah niki didudingi ganjarane oleh ngibadah nalikane urip teng alam donya. Dijembreng kados dene ningali layar tancep nika. Lah mergo ningali ganjaran sing sae, ngibadah sing pun dilakoni, Sa'ban niki rumangsa getun. Loh, lah kok getun Kanjeng Nabi? Lho saking apike. Sing pertama mangkane Sa'ban bengok, ya Allah, kenapa tidak lebih jauh? Padahal karepe niku napa? Ya Allah Sa'ban niku bendina mangkat salat jamaah. Melaku mboten numpak kendaraan unta keledai napa jaran mboten melampah. Perjalanan padahal sudah lebih dari 2 jam. Saking apike ganjaran. Setiap kaki melangkah digugurake dosa ali dening Gusti Allah. Pahalanya berlipat-lipat. Loh, mangkane Sa'ban iki getuni, ya Allah, kenapa tidak lebih jauh? Loh, wis adoh iki sik kurang trima, sik kurang adoh. Mergo ngerti saking apike ganjaran. Lah awake dhewe sing adoh malah njaluk cedhak. Kadang-kadang wis cedhak wae mangkat ora gelem kok. Enten apa mboten? Wong ya teko. Alhamdulillah. Yo gelem teko ya alhamdulillah ngono lho, berarti kan pengen memperbaiki diri. Alhamdulillah. Makanya nuwun sewu, kula jenengan sedaya kali Gusti Allah mumpung diparingi sehat, sing diparingi awakku kuat, awak iso bah, sikil iso jangka, gelem mau seneng salat salat jamaah. Latihan tawa omahe ado, seneng mangkat, apa meneh cedhak masjid, aja sampai ra mangkat jamaah. Halo. Ada ulama mengatakan la sholat ali jaril masjid. Tidak sempurna sholat seseorang yang rumahnya berdekatan dengan masjid, terutama bapak-bapak. Pak, ini bapak-bapak itu wingking. Bapak-bapak itu yang sholat 5 waktu, isya, subuh, zuhur, asar, maghrib, niku wajibnya jamaah ke masjid. Nggih, kalau sholat sunnah di rumah boleh. Piyantun kakung wektune longgar, badane sehat, mireng adan, kendaraan ono, milih mangkat sholat nang omah dhewe, ra gelem jamaah. Itu adalah ciri-ciri laki-laki yang soleh. Loh, nek soleh ya nang masjid. Loh, jamaah niku pahalanya luar biasa. Lagi niat mangkat sholat jamaah, itu pahalanya sudah lebih baik daripada sholat sendiri di rumah. Lagi niat tok wis apik, tapi niat Buddha tenan, aja niat tok tapi ra budal lho. Niat Buddha tenan. Kaki melangkah Buddha nang masjid perlu jamaah. Kaki melangkah langkah kaki pertama diangkat derajatnya kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Langkah berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Lumayan lho dosa cilik gogrok. Nuwun sewu. Nggih, lan nek omah kula rada adoh numpak sepeda angsal Mbak boleh.
diparingi kendaraan, duwe kendaraan niku ora mung dienggo gagah-gagahan tok, ora dienggo pamer-pameran tok, dienggo ibadah barang. Lah nek numpak sepeda, numpak motor, dosa kula alit napa nggih digugurake kali Gusti Allah? Nggih. Lah carane Gusti Allah ngitung dos pundi sakmu nyerepenti leban. Lah pangga tetap semangat salat berjamaah. Mlebu masjid kaki kanan didahulukan. Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Malaikat nyuwun dateng Gusti Allah, berikan rahmatmu ya Allah, ampuni dosanya. Salat jamaah ganjarane 37 derajat. Perbandingan derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Ora jamaah, eman. Ibu-ibu masjidnya di rumah. Jadi ibu-ibu sholat yang dalam angsal, sholat di rumah boleh. Lah nek wong wedok pengen jamaah napa mboten angsal Mbak? Boleh selama suaminya mengizinkan. Dan ketika perempuan keluar dari rumah tidak menjadikan fitnah, mula jamaah tenggone masjid itu baik. Mane umpamane medale mboten angsal izin saking garwane, mula sholat di rumah itu lebih utama. Sebab perempuan itu status kalau sudah istri keluar dari rumahnya itu harus atas seizin suami, walaupun itu sholat berjamaah. Tapi laki-laki yang soleh tidak akan pernah menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala yang lebih banyak. Apa mana dijak budal bareng kan tambah mening. Pak garwane dijak bareng ngoten lho Pak jamaah. Nggih Pak nggih. Nek ketinggalan jenengan pengen budal jamaah dipanggil dong sayangnya. Ayang Beb tunggu aku dong ngono. Iya no ayang Beb no. Mosok nyeluk apik kok nalikane manten anyar tok. Manten anyar nyeluk bojo ya sayangku, cintaku, pujaanku, ayang Beb. Manten anyar nyeluk Hosaiba, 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 Hosaiba ki oh sayangku. Miling tumse tobat आएगी कि कितना प्यार है हमें मिलेंगे तुमसे तो बताएगी कि कितना प्यार है hame. Oh sayangku, sejak pertemuan pertama denganmu telah kukatakan betapa besar rasa cintaku padamu. Ngono. Kok kiu-kiu. Kok kiu-kiu. Mbok jeru. Manten anyar nyeluk oh sayangku bareng manten kawak kok mbah wis tuwek. Oh kakung. Ya Allah, ayang Mbet tunggu aku dong. Aku ya pengen jamaah loh Mas, budal bareng. Ngono, numpak motor, gocekan, bangkean. Ngono kan mesra. Loh, ganjarane double besti piye to? Wong mesra kali bojo niku ganjaran lho, Bu. Halo. Nyawang bojo mesem niku mawon ganjaran lho. Pak Haji Imron ngapunten. Nggih. Pak Haji ngapunten Pak Haji. Mun sewu Pak Haji ngapunten. Soalipun pas Pak Haji tindak wonten Madiun menika mboten kepanggih kalian Karisma waktu perwakilan ingkang putra tindak dateng Madiun. Kebetulan ingkang pertama Karisma acara dateng ngene Lampung, terus Kolomben terakhir tindak wonten Madiun, kula pas acara wonten Banjarmasin. Nyun agung ing pangapunten ingkang kathah mboten manggi. Ngapunten Bapak Haji. Ngapunten Bapak Haji Imron. Pak, nyawang bojo ganjaran lho, Pak. Pak Haji. Ya Allah kula ngapunten ningali Pak Haji menika wajahnya meneduhkan. Iki ora krana beliau sing nyangoni lho, Bos. Iki aja geger lho, Wek. Lho ngapunten, beliau senyumnya ini Masya Allah meneduhkan. Menawi ningali piyantunipun menika sabar. Nggih. Lho kok mulai katosipun mekaten. Pak Haji menika menawi ningali Bu Haji, Bu Hajah
menika kok nyawang ngoten kalih mesem ngono masyaallah ganjaran Pak Haji. Ganjarane napa niku mesem sepindah menika ganjaran tindak haji ping setunggal Pak Haji. Nggih. Bu, jenengan nyawang bojo ki mesem, Bu. Ojo meseme mung nalikane njaluk dhuwit tok. Ra njaluk dhuwit kok pecuca, mesem, Bu. Nyawang bojo kok mesem, mesem pisan, ting pisan ganjaran tindak haji ping pisan. Umpamane nyawang bojo kok mesem ting ting ping pindho, berarti ganjarane tindak haji ya ping pindho. Mboten gadah dhuwit. Lho, ya panggah mesem to ya. Lho, ora duweni dhuwit to ya tetep mesem. Ya Allah, mbok ngelingono biyen ketok apa, saiki mu ketok apa? Alah. Kon nyawang bojo mesem lha sarelane ra duwe dhuwit masa ya mesem. Lho, ora ngelingi manten anyar kaya apa dhisik leh mune. Abang-abang semut Mas, pejah gesang kula badhe tumut. Lho ngono kuwi. Mbok eleng ngono kuwi. Apa ya lho, Dek, omah gendeng disaponi apot enteng dilakoni. Saboya lara saboya pati saboya mulya bareng mung tiba tobat-tobat kaya ya ono eling-eling lho ngoten niku. Ya Allah kok gedeng aku. Manten anyare jarene kemanapun aku ikut susah senang yang penting denganmu. Kaya ya mesem Bu. Ya Allah mesem ting ganjaran lunga haji. Tapi aja guyang-guyu karepe dhewe. Dikira kesurupan. Apa meneh kok goncengan kali bojo kok demek maplek ngoten niku ya Allah gocengan bangkean ganjaran Bu. Wong demek lengan sruk ping pisan man 40 kok. Diberikan 40 kebaikan sruk-sruk kari ngepingne. Mening. Apa meneh umpamane kok mboten numpak motor ya ora apa-apa. Omahe cedhak Mbak, budal bareng mlaku gandengan Bu. Ora duwe bojo ya wes rasa meri sing duwe bojo ya nasib piye to. Ora duwe bojo ya masak sendiri, makan sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun nasib. Loh, ngapunten, iki nek ra duwe bojo niku dereng krama napa rondo? Oh, roti. Oh, rondo tinggal mati. Ngapunten iki sing teng ajeng niki napa para roti-roti? Ya Allah, mboten. Pangapunten lho nuwun sewu. Roti ya. Loh, maksudnya kan nganti dawuhipun rondo tinggal mati. Roti niku, kalah kok roti. Rondo ditinggal sedo kali garwane. Niku ngapunten, kok tetap pada kesetiaannya. Dadi rondo ngopeni putrane kanthi sae. Ya Allah, tetap pada jalurnya, tetap menjadi wanita yang sholihah, menjaga marwahnya, mencetak anak-anak yang sholihah. Masya Allah, dadi rondo sabar ikhlas tenggone Gusti Allah taat, tenggene masyarakat berusaha bermanfaat saisone umpamane ra duwe dhuwit ya tenagane wis to. Paling tidak umpamane rumangsane urung iso manfaati, paling tidak merugikan orang lain. Ngopeni putrane apik berjuang kagem keluarga sesuai aturane Gusti Allah. Benjang oleh mlebu swarga niku nyelip Kanjeng Nabi. Lho, ngapunten, Kanjeng Nabi mlebu swarga niku lho diselip kalih rondo pengumuman. Masrek ngono. Ana wong wedok nyeruntul Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kuwat lho diselip kalih wong wadon niku ditakleti panjenengan menika sinten? Kula menika imraatun ammah min zauji. Kalau menika rondo ditinggal mati bojo kula Kanjeng Nabi. Lah kok ramen kok nyelip aku. Lah kula niki dadi rondo sabar kok Kanjeng Nabi. Opene anak kula dhewe nyambut gawe to apa wae tak lakoni pokoke halal Kanjeng Nabi. Ben anak kula menika lulus nggih dadi bocah sing apik, temen sholihah. Kula berjuang Kanjeng Nabi, sabar kula Kanjeng Nabi. Lah iki lho.
Manik Gusti Allah pariwelasase mlebu swarga yo nyerundul mula dadi roti yo tenang rasa meri anu duwekmu yo sing duwe bojo alhamdulillah disyukuri budal bareng ning ngene masjid umpamane ra numpak motor ya mlaku gandengan Bu napa ala wedi kok karo batal teko masjid kari wudu meneh gitu aja kok repot wong nggon-nggonan wudu enek kok piye to ngapunten lho gandengan tangan karo bojo mak plek dosa merotoli saka celai driji tenan niku Pak nuwun sewu garwane digondeli nggih Pak apa meneh kok tapi nek lewat teng ngarepe anu napa niku ngarep sehat muda grup ya ora digondeli ra apa meneh teko lewat muda Jaya Putra ngono-ngono wis ora apa-apa mamane ora digondeli ra apa-apa lah menggok ning toko Mas dicolne ra apa-apa lho Pak menyenangkan istri niku ngapunten apa meneh jenengan kok dados piantun kakung loman lho Dek kit mumpung anu lho lewat ngarepe toko emas sehat muda utawa lewat nenggone Jaya Putra lek ra pengen menggok yo pengen yo raketang cilik-cilikan ra apa-apa lho sayang tak tukokno oh yakin Pak rezekine jenengan banter Pak Loh tenan niku sebabnya napa yang namanya suami kok menyenangkan dan memuliakan istrinya rezekine dibuka kali Gusti Allah jenengan rezekine genti napa niku jenengan genti dimulyakno kali Gusti Allah amin Allahumma amin ya rabbal tapi nek wis disenengi karo garwane iki dadi wong wedok ya sing taat Bu halo sayang tutup aurat oke sayang ayo Buddha sholat jamaah siap sayangku ngono Dek gawekne kopi sentika dawuh Kang Mas pundak jarem sayang pijeti oke ngono ganjaran estu Allahumma sholli ala Muhammad napa melesakan putrane ayo monggo sedaya dijak sholat berjamaah memakmurkan masjid dan sholat Masya Allah napa melih desa mriki masjid mushola semarak jamaah insyaallah pinayungan rahmati Gusti Allah Allahumma kepindo Syaban bengok ya Allah kenapa tidak lebih baik Syaban niku rumahnya dari masjid jauh dia demi menjaga pakaiannya supaya tetap bersih dan suci mula pakaian niki didobeli ternyata suatu ketika nang tengah ratan ketemu kali wong niku pakaiannya basah kotor akhirnya nopo Syaban iki langsung nulungi pakaian yang luar langsung dilepas diparingaken tengene wong sing butuh pitulungan niki ndek wau kali Gusti Allah didudingi ganjarane sing apik luar biasa niki mau Syaban sing getuni ya Allah kenapa tidak lebih baik niki bekasi kula mawon kula parini ganjarane kok sae kados mekaten ya Allah dan nek kula niki maringi sing luwe apik makane kula panjenengan sedaya dimutaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau kita memberikan bantuan kepada orang lain maringi hadiah berikanlah sesuatu yang terbaik dari apa yang kita miliki awes seneng tetulung wujuding syukur datang nikmatipun Gusti Allah aja wedi entek aja wedi rezekine kalong mana qasamalumin sedaqatin bayasa tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan bertambah amin Allahumma sehat muda grot iku yo ngono dari mebel akhirnya iso dadi toko emas elektronik dan lain sebagainya suksesnya luar biasa karena napa Pak Haji Imron pembukanya kali ibu Kang Putro seneng tetulung seneng sedekah asmara dono asmara seneng dono kuwi wewe seneng wewe seneng tetulung mengentaskan kesulitan orang lain maka kesulitannya dibuka kali Gusti Allah diberikan kebaikan lo niki makanya tadi wong niku aja cetrel sing nomor 3 Syaban niki bengok ya Allah kenapa tidak lebih banyak Syaban niki pangapunten nalikane sarapan pagi dia itu kedatangan orang napa niki pengemis wetenge luwe akhirnya nyuwun maaf tengene Syaban seketika itu juga
niku nembe dahar roti ombene susu langsung dipara loro diparingaken tengene pengemis iki wau yang kelaparan niki mau ganjarane apik mula saban getuni ya Allah kenapa tidak lebih banyak separuh tawe ganjarane apik ra karu-karuan apa meneleh menehi akeh maka marilah mumpung kula panjenengan sedaya kalih Gusti Allah diparingi sehat tasih diparingi kesempatan urip manfaatkan kenikmatan dari Allah ini dengan sebaikmu mungkin. Kula yakin kalau panjenengan sedaya niki ora lepas saka sing jenenge kesalahan. Kita perbaiki dengan memperbanyak amal ibadah, amal kesaenan. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah orang nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat sing disawang Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Allah orang nyawang ayu gantengi rupane menungso mburu donya kena tapi sesuai aturane Gusti Allah. Dan ketika kita mencari dunia jangan sekali-kali mengabaikan Allah Subhanahu wa ta'ala karena di dunia ini hal yang pertama yang harus kita perbaiki adalah hubungan kita dengan Gusti sebab ai dhewe urip krana Gusti Allah sing maringi nikmat ya Gusti Allah wangsule kondure sak wayah-wayah nggih dateng Gusti rumusnya kados mekaten panjenengan kira-kira nek badhe nyekel ayam nyekel pitik niku sing dicekel babone napa anake babone nggih kenapa kok babone babone lemu sebabnya ngopo kok sing dicekel babone nek sing dicekel babone anake ketut nek sing dicekel anake babone radon awake dhewe niki nek mung fokus perkara donya tok ora ono enteke nggih lho awake dhewe kok gak butuh donya lho Mbak mboten munafik awake dhewe iki butuh donya ra ndek donya yo mumet tok piye kula niki omah kula Madiun budal kula ndek wau niku jam 1 terus dugi mriki setengah gangsal kula nek gak gawe donya apa ya teko nggon gak teko nggon mobil ki donya kok ngadeg teng mriki lho jenengan sawang nek gak gawe donya gak pantes blas pakaian niki donya nggih mboten lan jenengan sedaya pengen tindak haji umroh gak duwe donya mumet wis bayar tapi budale rono gawe donyane pesawat donya besti bahkan kita sholat itu juga menggunakan dunia pakaian niki donya tapi lek golek donya niki sesuai aturane Gusti Allah jangan sampai meninggalkan yang memiliki dunia yen awake dhewe niki memprioritaskan gawe seneng sing duwe donya mula donyane awake dhewe bakal digawe seneng kali Gusti Allah aja fokus donya tok tapi ora eling karo sing maringi donya kadung nyambut gawe sregep direwangi cetil bandane bentang cepet melumpuk direwangi ndak salat ya Allah karepe engko tua tinggal menikmati jelalah umure ra tekan tuwek kadung ra salat kadung cetil mati lah Bondorong sempat menikmati apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah. Makanya dening para waliullah kula jenengan sedaya diemutaken sluku bathok sluku niku sikil bathok sirah bathok elae lho wiridan donyane aja ninggal rote eling dateng Gusti aja ninggal ngibadahe si Rama menyang Solo oleh payung ini bahasa kiasan dudu si Rama menyang Solo si Rama niku maksudnya si Rama bersihkan diri si diriziki napa ya jasmanine ya rohanine kagem sangu sak wayah-wayah sowan dateng ngersane Gusti menyang Solo manjing salat dhewe ngakune Islam kewajiban utama salat yang apa kok kudu salat oleh payung muda supaya pikantuk pinayungan rahmate Gusti
ngakuni agama Islam ya kudu tetap sholat toh. Awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumal qiyamati sholat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah sholat. Menjadi apapun diri kita nek ora sholat padahal ngakuni wong Islam ora ono ajine apa-apa di hadapan Gusti Allah. Sebabnya napa? Sholat niku kuncine swarga. Sedekahe banter tapi ra tau salat. Duwe omah ning swarga tapi ngleboni ra iso. Ra duwe kunci kok. Ora tau tahiyat asyhadu alla ilaha illallah. Ngedrijine ra tau ngene kok. Iki kan nyogrok gemboke swarga. Iki kunci. Sedekahe banter seneng tetulung tapi ra tau salat ra ngene. Duwe omah yo ngayi nang ngarepan ngleboni ra iso. Makane salat. Bahkan tukang maksiat sekalipun yang ngakuni Islam wajib ya tetap sholat. Tukang maksiat kok sholat loh mbak sholatnya apa sah loh, penting sholatnya ra karo maksiat. Syarat sahnya terpenuhi, sah sholatnya. Halo sholatnya penting ra karo mendem ra karo main. Tapi tukang mendem tukang minoritas sholatnya syarat sah terpenuhi, sholatnya sah. Dan lo ngapunten nek perkara sah ibu-ibu Indonesia niki kebanyakan kita menggunakan madhabnya Imam Syafi'i, walaupun tidak menutup kemungkinan ada yang menggunakan madhabnya Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Maliki ngaten nggih. Tapi kalau kita menggunakan madhabnya Imam Syafi'i, ibu ngapunten halo, nalikaning sholat ini dagunya harus ditutup. Karena menurut Imam Syafi'i dagu ini termasuk aurat yang harus ditutup. Nek mboten ditutup sholatnya mboten sah. Kecuali mboten pirsa. Lah nek kateng anu Mbak, nalikane sholat kelalen Mbak, nalikane eling ya langsung dijokno. Ngaten. Nek mboten damel madhabnya Imam Syafi'i mboten napa-napa niki. Ini aurat yang tidak termasuk ditutup boleh terlihat. Tapi menawi damel madhabnya Imam Syafi'i ini harus ditutup. Lho Mbak, lah kula niki salat tapi kula niki surat-surat pendek iki rapal lho Mbak. Duh, aman bos. Apa meneh salatnya lagi belajaran ora apal surat-surat pendek ndak masalah. Penting jenengan salat 5 niki diwaca, jenengan salate wis sah. Salatin napa niki 5 niki sing diwaca napa mawon? Pertama takbiratul ihram. Sing kepindho Al-Fatihah. Yang ketiga tasyahud akhir. Sing keempat sholawat datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing kelima salam sebagai penutup, sah sholatnya, aman. Pertama takbiratul ihram, Allahu Akbar. Lho kabira ora apal ya wis. Ora apal kok. Lah ngenteni apal apa arep ra salat? Ayo. Lho nggih? Nggih. Niji takbiratul ihram, kepindho Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Waladhdallin. Amin. Nabi bar ngono anu surat pendek ra apal lho Mbak ya wis. Langsung ruku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbi fili warhamni wajibune ya ora apal lho ya wis. Misane mong Allahu Akbar, Allahu Akbar Fatihah nang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin nganti waladhdallin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wisane mung kuwi tok piye? Nanti temekaning tasyahud akhir at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Niku bar kuwi ngono sing papat napa sholawat dateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ditutup sah, salam sah. Loh Mbak kurang Mbak, ora apal lo. Sing wajib niku mung 5 tok niku. Sah. Tapi senadyan to sing sah niku 5 niki tok wajib, niki wajib wis sah. Tapi jenengan apa sing sunah ya aja terus ora dikae sing sunah. Ojo alah iki 5 tok wis sah kok salate wis bener iki bintang cepet lho, jangan begitu. Iso sing sunat disempurnakan kanthi sunah sing sae. Nah, tapi maksud kula sing sik belajaran utawa isone mung 5 tok niki ndek wau nggih mboten napa-napa.
tukang maksiat salat ngakune Islam wajibnya tetap salat. Lah salate napa ditampa Mbak? Ditampa ora urusane Gusti, bukan urusan kita. Gusti Allah Maha Pirsa apa yang menjadi usaha hambanya. Lah tapi tukang maksiat ahli neraka lho Mbak, koyok panitia swarga roh pesertane. Apunten, kita itu nggak tahu akhir kehidupan manusia itu seperti apa. Allah berhak memberikan hidayah kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Bahkan tukang maksiat sekalipun jangan mudah menghakimi dosanya orang lain seolah-olah dia pasti ahli neraka. Jangan merasa dengan ibadah kita, jangan bangga dengan sujud kita, jangan bangga dengan amalia kita seolah-olah kita pasti masuk surga terlebih dahulu. Ngapunten, sebanyak apapun dosa bisa terkikis dengan taubatan nasuha, tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus hanya gara-gara sebuah kesombongan. Ya Allah, mudah-mudahan kita dijauhkan dari kesombongan, amin Allahumma. Panjenengan sujudnya pinten menit? Ngapunten, nek sujud pinten menit? Hah? Yakin 10 menit? Tenane Pak Haji, menjenengan menawi sujud pinten menit Pak Haji? Oh 2 menit. Alhamdulillah. Oh malah 1 menit. Nek kula kadang-kadang 1 menit mboten jangkep Pak Haji. Malah Indonesia kadang-kadang sholat tarawih gini lho, imame sujud kesuwen sesuk langsung golek masjid liya. Niki Madiun mpune Pacitan daro aku. Oh padha mawon ya Allah. Ternyata ngapunten, sujud kita itu masih kalah jauh dengan sujudnya iblis. Pengumuman iblis niku sujudnya suwi 80.000 tahun ukuran akhirat. Elek-elek iblis mantan swarga. Iblis niku wis tau manggon swarga. Saelek-elek iblis alumni swarga. Pengumuman alumni sapi-api awake dhewe dadi manusa 2 tahun nyedek swarga. Tapi iblis ngapunten sujudnya suwe, tapi kali Gusti Allah diusir saking swarga gara-gara kesombongan. Maka jauhilah yang namanya kesombongan. Kalau dadi wong Islam aja sampai ora salat. Berarti dadi tukang maksiat rita rapopo ya Mbak, penting kan salat. Lho iki aja ngenteng ning perkara dosa lho Bos. Iya, kalau kita mati dalam keadaan wis tobat, insyaallah sedane muga-muga husnul khotimah. Lah nek mati nalikane maksiat, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Ngapunten, yang namanya kematian itu dekat. Yang terkena musibah bencana, ngapunten, kena banjir bandang, gunung meledos, akhirnya kena dadi korbane. Apa mereka ngerti nek badhe mati saat itu juga? Nggak ada yang tahu. Sak wayah mula aja ngenteng nih sik urip dupe sik sehat. Besok di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu tempat antara surga dan neraka. Sinten sing manggon ning A'raf? Pertama, wong sing antarane maksiate karo ngibadahi seimbang. STMJ, salat terus maksiat jalan. Muga-muga sing tiyang kados mekaten pinaringan hidayah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Sang kepindo yang menempati Araf adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Salate sregep, ngajine pinter tapi gak tahu mulyane wong tua. Bahaya. Niki Kang Putra sedaya sehat muda grup. Monggo dari panjenenganipun Bapak Haji Imron, Ibu Kang Putra sedaya sudah memiliki usaha piyambak-piyambak. Insyaallah pengen jaya seterusnya, tetap cari ridhonya orang tua seterusnya dan selamanya. Ridallahu fi ridal waliden wa sakhatullahi sakhatil waliden. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Sing rawuh ini belum tentu semua orang tua, tapi kita yang hadir adalah anak dari orang tua kita. Ojo nganti lali kare sing maringi kula panjenengan sedaya sing maringi penguripan lantaran tiang sepuh. Kesuksesan kejayaan kita sekarang belum tentu mutlak hasil kerja keras kita sendiri. Bisa jadi tirakate riyadohe wong tua oleh nyenyuwun dateng ngersanipun Gusti Allah. Allah itu maha pemalu. Napa meleh dateng ngene wong tua sing ndongakne putrane.
Allah tidak akan membiarkan hambanya orang tua yang meminta kepada Allah untuk anak-anaknya pulang itu tangan kosong. Dongane diijabah kalian Gusti Allah. Maka sehat muda grup komputer sedoyo jaya sukses barokah selamanya. Jangan mengabaikan orang tua. Mulia noti yang sepuh, insya Allah sukses barokah salawase. Ataupun ada masalah cepat diparingi jalan keluar dening Gusti Allah, barokah dunia akhirat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo nawiru manazilakum bisolati wa qiraatil Quran. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Quran. Dadi sak putrane sedaya paringi pendidikan ingkang sae. Jangan mengharap orang tuanya itu punya anak yang solih dan solihah, tapi wong tua gak gelem nyontoni dadi wong tua sing solih lan solihah. Sebab anak nyiblat dateng ngene wong tua rasa ngarep-ngarep putrane bocah sing sregep salat ya wong tuane ra tau gelem nyontoni sholat. Jangan hanya menuntut anak dadi bocah solih-solihah, wong tua kudu nuntut dirinya sendiri dadi wong tua ingkang solih lan solihah. Jangan hanya sekedar menuntut anak akhlake kudu apik, dadi wong tua harus menuntut diri kita sendiri dadi wong tua akhlake ingkang sae. Putrane paringi pendidikan sing apik, teladan ingkang sae, titipno datang para ustadz ustadzah, para ulama lan para kiai, lebetaken datang pondok pesantren, datang madrasah, datang diniyah ben dadi santri, besok ben tetep dadi umate Kanjeng Nabi. Allahumma bocah cilik-cilik cecer mare sandangane rese tumindae bocah cilik-cilik cecer mare sandangane rese tumindae bece. Engkang nomor kali nggih menika jangan yang kedua melupakan kebaikan yang kita lakukan. Rasa ngiling-ngiling tumindak becik sing wis dilakoni marang sepadaning menungso, apalagi mengharapkan kata terima, karena kebanyakan berujung kekecewaan. Wong niku ana sing Jawa matur nuwun, ana sing gak Jawa matur nuwun. Kadang-kadang enten diwenehi ati marang raga rempelo, yakin besti. Maka jangan pernah mengingat kebaikan yang pernah kita lakukan kepada orang lain, tapi jangan sekali-kali melupakan kebaikan yang orang lain lakukan terhadap kita, supaya kita bisa membalas dengan kebaikan yang sama. Tetap berbuat kebaikan meskipun hanya sederhana, karena hasil kebaikan tidak ada yang sederhana. Sing nomor telu cirine wong bahagia, urusan akhirat menengok ke atas. Orang meri perkara donya, tapi urusan akhirat niku meri. Ya Allah, wis sepuh kok sik sregep ibadah. Ya Allah, kok panggah sregep budal jamaah. Aku sing sehat kok aras-arasen ya Allah. Loh, kae lo ya Allah, jane iki ora pati sugih, tapi kok panggah seneng tetulung karo liyane. Apa meneh aku sing ana. Lho ngaten. Dawuhipun Al-Mafullah Romo Yai Thaifur Mawardi Purworejo, Jawa Tengah. Niku aja meri karo wong sing diparingi keluwihan raja brana ana donya, tapi meri karo wong kang istiqomah. Kula jenengan sedaya meri tengene Pak Haji Imron, iki jane ya ora pantes. Meri perkara donya ndak pantes, tapi meri iki karo istiqomahe. Ya Allah, wis sugih tapi panggah handap asor, sugih tapi tetap sederhana, sugih tapi tetap seneng tetulung, sugih tapi panggah tetap taat sregep ibadah istiqomah. Sebabnya napa? Luwihen raja brana paringi keluwihan donya bisa Allah berikan kepada siapa saja, ora peduli kuwi sapa, ora peduli kuwi wong mukmin, ora peduli kuwi wong kafir, ora peduli kuwi wong taat, ora peduli kuwi ahli maksiat. Makanya ana wong kok perkara donya kathah sugih rasa diireni, kabeh wong rezekine dhewe. Meri karo wong kang istiqomah, karena istiqomah hanya diberikan kepada orang yang beriman. Meri karo urusan akhirat, memperbaiki diri supaya tambah cedek kali Gusti
Gusti Allah sing kepapat ciri wong bahagia urusan dunya ndingkluk nengi ngisor. Syukur. Ungdur ala asfala minkum wala tangdur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Alhamdulillah isok mangan raketang sedina sewengi sak piring lawuh sambel. Alhamdulillah. Coba lihat saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Jangankan kok Palestina, tengene Sumatera Utara, Sumatera Barat, Tamiang, Aceh, Lumajang yang terkena musibah. Ya Allah, untuk mendapatkan bantuan aja sulitnya luar biasa untuk sekarang. Gini apa mboten? Ya Allah iso marak. Alhamdulillah. Palestina juga demikian. Jangankan sepotong roti, setetes air bersih saja sulit untuk didapatkan. Omah cilik alhamdulillah kena dinggo ngiyup, rasa meri geger ngene tanggane sing omahe gedhongan. Pengen saingan direwangi golek kreditan turut bank. Pi jenenge padha karo bunuh. Lah iya, tanggane tuku kalung bingung. Tanggane nekakne kulkas awake langsung adem panas. Tanggane tuku gelang awak meriang. Tanggane tuku TV giyetinge setengah mati. Tanggane tuku Alphard lho darah tinggi ini langsung kumat. Wong kene yo eneng ngono kuwi. Oh alah muga-muga ra eneng. Mboten nggih? Mboten. Alhamdulillah mboten ngaku. Ya Allah, orang itu mengukur keinginan dengan bergaya itu sesuai kemampuan besti. Wong duwe-duwe 1 juta pengen Avanza, duwe-duwe cuma 5 jeti pengen mobil Ferrari. Ya Allah, ya Allah, rasa kegeden gengsi. Wong urip niku namung sawang si kados godhong suruh, ana sing kasar ana sing alus digeget padha-padha paite padha sugih melarat kuwi ngono kabeh ana rezekine dhewe-dhewe ujiane masalah ya dhewe Pak Wakil Bupati lho ya Allah ketoke nyaman mulya gaji oke lho tapi mumet sebanding dengan tugasnya. Oh no, pengennya kaya Raffi Ahmad lo nyambut gawe wegah kaya rezeki ceblok dewe. Jangankan kok Pak Wabuk, Pak Lurah lo repot yoan. Pundi Pak Lurah? Pak Lurah lo repot. Repot sing dadi lurah mikir nih nasib rakyat kathah. Apa menene rakyat bandel bayar pajak lurah tambel mumet lo Pak Lurah iki. Tadi polisi ya mumet, repot tadi polisi. Rina wengi jagolan patroli, apa meneh pas negarane rusuh, anak bojo arang-arang weruh. Kerep ra petuk karo bojo, ngurusi bocah demo kae. Demo mumet teko ngomah demo jilid kedua. Di demo bojo, ra uli-ulian. Aku bojo ya butuh cinta dan kasih sayang dan perhatian. Mumet masamu sawang si nggih rezeki ya ngono suami istri numpak sepeda ontel goncengan jelalaudan terus ngiyup neng emperan toko nalikane ngiyup neng emperan toko ana mobil Mercy liwat nalikane mobil Mercy liwat niki seneng emperan toko ngomong ya Allah Mas dane yo penake dadi wong sugih ya Mas ya ora bingung udan panas panggah ning jero mobil Mas anyep. Lah kaya awake dhewe ya Mas, kudu ngiyup. Oh ora aku kira protes Pak, yang penting dengan dirimu aku bahagia. Tapi kan umpama ngarep-ngarep kan yo ora apa-apa. Sapa ngerti ora awake dhewe, sapa ngerti nek anak ayahe dhewe besok kanggonan urip mulya. Ki seneng nyamperan toko ning jero mobil ya omong-omongan karo bojo ya Allah Dek kelo nyawang neng emperan toko kae Dek udan kudu ngiyup panas-panasen aku cara oleh njaluk ning ngene Gusti Allah umpamane aku ora diparingi keliwan rezeki aku ora apa-apa Dek umpamane tumpahanku sepeda ontel nang ndi-ndi kuwi ngono aku uripku biasa rezekiku gak akeh kudan-kudanan panas-panasen kaya kalau Dek tak nikmati tak syukuri Dek sing penting aku karo Gusti diparingi sehat jebule seneng jero mobil Mercy lagi mulai ke rumah sakit
cuci darah mergo gagal ginjal lho yuk sawang si makane to syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani hidup melakukan baik kabeh wong rezekine dhewe-dhewe sing penting syukur datang nikmate Gusti melihat ke bawah jangan menengok ke atas muga-muga kula panjenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang barokah sehat jasmaniah rohani tansah sregep anggone ibadah keluarga ayam tentrem ingkang sakinah mawaddah warahmah muga-muga sedo paringi husnul khotimah kempal malih benjang dadi ahli ning jannah amin Allahumma amin ya robbal alamin sehat muda grup mugi-mugi pinayungan rahmatipun Allah subhanahu wa ta'ala sukses jaya selama-lamanya karidanan dening Allah subhanahu wa ta'ala dijauhkan dari balak musibah bencana penyakit pacitan nggih semanten ugi muga-muga tansah ayem lan tentrem gemah ripah loh jinawi terus kang seroti nandur murah kang sarwa tinuku baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma masyarakatnya tansah ayem tentrem guyub rukun tenebiaken saking balak musibah penyakit lan uga fitnah sedangkan saudara-saudara kita yang terkena musibah mudah-mudahan ingkang sedo diparingi husnul khotimah semuanya diberikan sabar sedaya diparingi ikhlas sing kelangan dunya nih muga-muga diijoli kanthi kenikmatan ingkang langkung sae dening Allah subhanahu wa ta'ala tapi monggo yang kejadian wonten musibah bencana Sumatera maupun yang lain kita jadikan ikhtibar bahan pelajaran ada hal yang diireni ngapunten kelihatannya memang menyedihkan tapi ada hal yang diireni ketika dunianya hilang tapi ternyata mereka tidak mengabaikan anggone ibadah sujud datang ngersani pun Gusti Allah demi Allah mereka hanya kehilangan dunia saja tapi ternyata justru mendekatkan dirinya kepada Allah subhanahu wa ta'ala itulah manungso yang sabar ikhlas datang kersani Gusti Allah insyaallah segala sesuatunya akan tetap baik akan tetap indah ojo sampai awal dewe diparingi kenikmatan dunia karo Gusti Allah tapi malah kelangan Gusti naudzu billah diparingi dunya kudu tambah luwe apik tambah cedek kalih sing gadah dunya kalian Allah subhanahu wa ta'ala mugi-mugi sedaya ndadosaken kesaenan matur nuwun Bapak Haji Imron Ibu Hajah sedaya keluarga besar sehat muda grup undanganipun kagem karisma bersama dengan New Karisma Musika wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya kelatuh kurang duka kirang terapsila nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah sampai